Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng panggen malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Pon 18 Oktober 2020. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer sesambetan. Para adiyuswa, sesambetan punika bab ingkang aji, milanipun ndandosi sesambetan ingkang risak punika salah satunggaling perkawis ingkang kedah dipun upadi ing saklebeting gesang. Kados dene Gusti Yesus rawuh ing jagat ngurbanaken diri saperlu ndandosi sesambetan manungsa kaliyan Gusti. Milanipun menawi wonten sesambetan ingkang risak kedah enggal dipun ndandosi murih ayem lan tentreming gesang kita. Sampun dangu Yakub gadai raos kuciwa dhateng Laban, awit sampun kalih dasa taun Yakub nyambut damel ing dalemipun Laban. Sampun kaping sedasa Laban ngewah-ngewahi upahipun. Kawontenan punika ndadosaken sesambetanipun Yakub kaliyan Laban risak. Wusananipun Yakub kesah saking griyanipun Laban kanthi mbekta garwa putra lan sedaya barang darpeipun. Laban boten mendel piyambakipun buru Yakub. Saksabunipun 7 dinten kepanggih wonten ing redi Gilead. Krana panunipun Gusti Allah ing ngriku Yakub lan Laban ndandosi sesambetan. Purwaning dumadi 3 dasa setunggal ayat 51 dasa 51. Mulane saiki ayo podo gawe prajanjian aku lan kowe supaya iku dadi waton ing antarane aku lan kowe. Wusananipun sesambetanipun Yakub lan Laban kawangun sae. Lajeng Yakub ngawontenaken kembul bujana lan saderengipun pepisahan Laban ngambung lan berkahi para putra lan wayahipun. Para adiyuswa, boten saged dipun selai bilih wonten ing gesanging bebrayatan pasamuan masyarakat kita ugi gadah sesambetan ingkang kirang sae kalian sesami. Kawontenan ingkang kados punika kedah kita ndandosi. Sampun ngantos perkawis punika kita umbar. Menawi wonten perkawis ingkang kirang meranani ingkang dipun lampahi dening sesami, kita kedah wantun matur lan rerembakan. Satemah kita saged pikantuk solusi lan saged mangertosi kawontenan sesami kita punika. Kanthi mekaten sesambetan kita kalian sesami kita saged kawangun sae lan sedayanipun tamtu badhe nuhaken raos ayem lan tentrem wonten ing satengahing gesang kita, sae ing brayat pasamuan lan ugi ing masyarakat. Milanipun monggo samiya ndandosi sesambetan ing gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika amri kawula tansah ndandosi sesambetan kalian liyan. Awit lumantar perkawis ingkang mekaten, nalika kawula gadhahi sesambetan ingkang sae, temtu raos ayem tentrem wonten ing gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan sae ingkang saged ingkang tebih kawula pitados paduka badhe tansah ngreksa para anak putu kawula lan paduka ugi badhe ngreksa para adiyuswa. Mirunggan kawula masrahaken Bapak Iwan wonten ing Purwodadi ingkang wedha sakmangke nembe nandhang sakit ing griya sakit. Kawula pasrahaken Bapak Harto warga GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel ingkang wedha sakmangke nembe nandhang stroke. Mekaten ugi kawula pasrahaken Mbak Cili ingkang ugi sampun kemoterapi. Kawula ugi masrahaken Bapak Joko Suranto. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih.
Kawula pasrahaken Bapak Wijongko, Ibu Eni Rus Pramujiani, Ibu Katarina Indah wonten ing GKJ Sedayu, lan kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Magelang, Bapak Wilin Jumairi, Bapak Mangku. Kawulipun sedherek kawula ing GKJ Antp, kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Krapyak, sedherek Setianti. Ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Mijen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing GKJ Bugeran. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono, lan Ibu Marsudi. Mekaten ugi ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Helmi Saputro, Ibu Tugiani Sunarto, Ibu Tati. Ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing GKJ Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing GKJ Tropodo Sidoarjo, kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing GKJ Semarang Barat, Ibu Linistopo. Ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Ing GKJ Trangkil, Ibu Nanik Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken ugi sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Apri ing GKJ Canden, Ibu Warsi ing Kemencing. Wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko, lan ing GKJ Sragen Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken sedaya sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasabat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.